Sapa sing wangun nang gubuk kira? Sinten sing wangun kira-kira? Aku arep muni Mbak Prastiwi rawani. Iya, kelasnya wis ora gubuk. Paling ora ya Anoman. Tegese ngaturke tembang gubuk asmara kuwi lho. Ngoten. Betul napa? Ning apa-apa apik iki Mbak Prastiwi karo Ganes. Ha kuwi. Nah. Cah kembar iki. Ayo. Ayo, kek kek ngatek kek doteng trunuk ayo. Doteng krunuk kuwi lho. Ngono culula-cululu ngono. Nah. Dhuwur aku yo. Nah, kene. Ya ta belum. Jejer. Coba rasa Jejer. Dhuwur kula ta le. Coba dhuwur. Jejer kek Mbak Yu kowe rene. Rene Mbak Yu rene to. Ya to. Bu, jenengan mriki. Mbak Sipe melu tetepan gubukan. Kowe kono. Nah, gandeng jejer karo Ganes kaya gandeng tangane Ganes, aku gandeng kene. J Nur Sewu Bapak Ibu kula keluarga program berencana saking BKKBN Yogyakarta. Dengan program 2 anak saja cukup rodane keluar. Cukup. Nek kok wedok kabeh, Mas. Iya, wedok kabeh kayak ketok. Berarti meng apalan nek wedok kabeh iki. Hah? Apalan. Sing apalan malah kowe berarti. 2 anak saga cukup ya, Mak. Pak yo. Iya, ki jan yo anake dhewe kita. Mesake lho merebes milih. Semega ya. Oh, aku tak mangan bapak. Bapakne adi pangan kapokmu kapan? Anakku arek mangan bapak. Ora pareng. Wes engko ndak kewalat. Nggih. Dosa. Ya Mas Anggir. Dosa. Dosa. Anak kok mangan bapak. Nek bapak mangan anak ora dosa. Ora dosa. Ora. Mbah, wes lek Ayo. aku medhun ta? Nyanyi kabeh, Pak. Oh, menyanyi napa? Iya. Kene. Gubuk asmara. Bareng-bareng ya. Barang-barang. Nggih. Alon-alon ke Barbayan to, No? Mboten. Aku ya Barbayan nih. Ning metu macan. Ganes nek karo Mbak Prastiwi iki jan kaya renggani Pulunggono. Renggani Pulunggono to? Pulung Sari to. Pulung Sari. Renggani Pulung Sari. Apa kuwi? Sing kaya Pulung cah Gono kembar ki iki buta lho. bajang kae. Oh alah. Pak Diki man. Lek bayangke Bu Pras jare Barbayan metu macan. Kuwi macane iki wis siungen apa urung? Kene diraja no, Bu. Ning ya wis ben rapopo no. Matreh dalane ya di jedel duel to nek Ben metune ketara macan. dibawani coba. Suarane apik kabeh cah loro iki. Saking pundi, Mbah? Oh, saking ngene Bapak. Nyengan. Nggih. Nggih. Lah ngene iki ya ora domong kudu kladang-kladang. Nyingkar nyingkur. Konsentrasi rasa kegudo kerdusan. Nyong tembang yo tembang. Ngen kula lho Mas sampun lali. Tenan to. Aku nek wis domang kok ora saged mesa ya apa-apa. Mbak Prastiwi ngadeg nang kene iki kaya nyedaki pasangin aku ki. Lah kok iso? Kok iso? Ayo sing silir kono ora kono. Yo anggepe nggon aku nyebul. Aku nek ku seneng ngene iki. Lum saut. Nek kipas angin iki biasane mubengi gur nengen lho iki ngiwa nengen. Ha iya ngono aku blower. Kowe kok malah tak Wiwitane nyingkar nyingkur lingsan yen kemutan lelampahan kang wuri Satya Butya Tresno tulus. apa Tresno tulus najan ning gugatan. Aja wis ta aja ndelok kerdusan to. Wis to. blowermu gegeden, Mbok.
Tresno tulus najan ning gubuk asmara. Oh wis ganti ya. Siap. Tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Pak Digiman niki ngersake tempene Bu Prastiwi nggo. Niki. Nggo. Kok ireng? Niki, monggo. Kowe aku ki arep nyekel kok dadi kowe Ya gelem ra gelem kaya ireng kuwi. kowe ngenehi jeglongan aku iki. Aku tak rasa nyemplung kowe ora wani. Tep pancing ora gelem nyokot iwak. Ora, kowe arep muni tempe wis 5 dina kok ketara mutu wulune ngono ta. Ora, aku ora wani. Mesake tempe. Aku ning ndi ku tukang mancing kok ya terakhir iki. Yen lipat aku Sidorejo ora semangat. Oh ngono. Sebabe? Semangate apa nang Sidorejo? Kene iki ibu-ibuke ayu-ayu sok-sok. Kok sok-sok nganggo sok-sok lho buntute moh aku. Kok buntute? Aku mau Yo ayu-ayu sok-sok. dari persatuannya WHP lho. Oh, ngono. Kon ki dimangke langsung komplit. Foto Mas. Heeh. Nyambut gawe trot malah. Lenggahan kaya sing ditanggapke. Wis sing marake semangat mau ya. Aku ki arep nyawang iki lho. Mak-mak andingku ki ketoke wong telu ki ketoke kaya wong arep. Kok ini undak-undakan ya? Trek. Paling cilik. Endi? Undak-undakan sing isor dhewe iki. Heeh. Mbula lagi ngenciki undak-undakan isor dhewe iso jenggelit aku pisan. Wis ora rasa ya, Bu. Kecut.
sing barben seru tenan. Sorry Mas, keloloten kacang. Ora wingi rak ya kelingan le isih ngeden. Heeh, gitu. Dadine kelingan ketonto-tonto nganti saiki suarane ya ngeden-ngeden. Sorry Mas, ada aku Mas mimi obat. Obat apa? KB. Apa? Lho kok ono KB kok iso bayar? Hah? Minum obat. Tekon kae aja tekon aku. Lah. Dasare ning ndi wong lanang ki celuthak. Weh, Lah nek jene wis KB lho. Ah, pamit Kowe tolong. wis ngombe obat KB to? Heeh. Lah kok iso? Ayo nek lek ngombe iki nang kene. Heeh. ale ngombe nang ndi tike? Mas Pur. Mas Pur lehmu ngombe nang endi obate mau? Ya Allah, terima kasih tujune bojoku Wah. bucek dadi tekane. Ngakune dombe bola disinggahke. Oh. Ayo dadi. Mulakno Pak Bu, sing rekoso ki wong wedok jajali. Lah ngopo? Wis ngene, isih ngene, isih ngene. Ngono yo njuk terus Sing kowe kok. ngeden ya. Sing ngeden to. Kok aku kan ora ngeden metu dhewe ya. Anak nganti Iya, iya. ora nganggo ngeden kok metu dhewe jenenge wis dol. Weh, lah wis ngomong dene blower to. Oh, ngono ya? Tuh lali to. Dadi malah tekon iki bayine sapa ngono. Bel ndike dhewe. Biasa ditilih lah kaya aku iki ngono. Lagi kangen. Cakepan sakjane. Datana luntur. Dipun Mbak Limbo bacange pun komplit kados e. Ganes, Bu Prastiwi, Mas Gatot, Mas Giman, Mas Anggi.